kendel wonge. Parideng ya. Moh. Gantian. Biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange. Saiki nela kok ilang sak slirane. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang. Regane 6.000 kuwi wujud katresnanku. Jare kowe melu aku lah kok melayu. Moh aku asline. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang. Aku tangan lho kok. Orang. Mbok mbeni tok. Ukurane kurang. Ora gawe tali. Mending soalnya aku disodoki malah karo priya sece. Wis cukup mong semene bae. Ojo. Duh Kang Mas Antum Basuki. Aku ora bakal lali yen Gusti ngamarengake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen tekaning ati. Tali kotang saksi tresnaku kang suci. Ayo. Saksi tresna kok tali kotang. Ayo Bolot wesan. gak patut beblas. Ayo Pajero ya tali tresna ya. Oh kok ke tali kotang. Omah 1 sampai 5. Nah. Mangka wisan. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange. Saiki ne lah kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari. Apa kowe lali karo aku iki. Senajan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku. Jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang. Tak gua Mas bolot wesan. Ayo Iki masaline Yongke tak pelikake. Mergo kotange kurang gede. Lo Aku ditumpas nih malah karo priya sece. Wis cukup mong semene wae. Duh Kang Mas Antum Basuki. Aku ora bakal lali yen Gusti ngamarengake mesti bali. Apa kurang larang tak simpen tak
kaning pati ali kotang saksi tresna ku kang suci ali kotang saksi tresnaku kang suci pon mbok ya Loh,